nyanyarian terus mati dengan HP. Kelangan aku iki wis. Jenenge Dikun, cah nom sing umure 20 tahun sing hobine mengidolakan bojone wong. Penggawean sementara nganggur gara-gara Covid-19. Iki wis kelangan. Mumet aku. Buruh dan Jakarta. Itu putus yo mati. Itu HP gondol luang. Apa? Semuanya. Nyanyi. Ada uang. Suasana sepi. Uang. Sepi. Aku suara aku apa? Is. Simbok. Mbak! Mbak! Ngadi tak ndelok malah. Aku kaya Didi Kempot. Kayak dari Harsa penonton aku. Masuk kowe. Lagune apa? Kowe tak sayang nekane gawe wirang. Ilang asik. Yen iki Bono, cah nom umure 26 tahun sing hobine urung ketemu isih proses mencari hobi. Penggawean nganggur ket biyen. Enek corona ora enek corona tetep nganggur. Oi. Dirajakan wong gerang lah. Dirangi. Metang. Menghibur diri. Menghibur diri. Lawan suaraku apik. Kalau TV-TV penyanyi. Sobat Ambiar Indonesia. Lho. Ora kowe ngono e. Pikiranmu ki terlalu sepaneng, kan ini kurang kopi. Iki kopi. Kayak kopi sik. Iki kopi. Wis parah itu mau loro. Ngopi bro, ngopi. Solidaritas tanpa batas. Berbagi dalam benih. Maksudnya kopi hijau kan? Wah, sopo joinan. Wong dijodohane joinan masuk kaya niku. Lambingmu. Bojoku ora oleh nek bojomu. Ya bojoku. Bojoku dhewe. Oh, enak. Dobel. Iya lah. Anu iki aku. Betapa meteran di duit kancane ora nduwe. Santai. Aku ora nduwe duit aku ora tau duwe ta. Betapa met itu obat di bojrek. Rokok sih. Kok ada? Ada perawan udut bal. Nyapa? Nyeruduk ngerokokmu. Masuk iki. Beda rokok karo rokok liyane iki. Gak pedine seruduk. Diudut sama. Serasa udut. Aku mumet iki tenan. Metu nggo obat. Duwi. Mumet apa? HP ku ilang. Oh, layak di WA di telepon ra nek tak kira nek gendek paketan lho. Terus rene Tapi tak aku jegole ki yo ora nek paketane iki yo ilang HP-ne. Kronologi piye kronologi kok iso ilang ya HP anyar bareng. Waduh ae, alasannya ra ilang. Kayak bojo lho. Bojo anyar bojo lawas. Nek disenengi wong, ya wis las. Rawol. Ya jebrok gelut nek aku. Bojoku ayu. Aku mencintai kedamaian, ya mencintai bojone wong. Ya, masuk. Saiki aja masalah kok. HP ku ilang, solusine piye? Tuku lah. HP ilang kok bingung. Sesuk ora mau ngacake artis ora. Artis ibu kota. Itu kan Aja tuku. Solusi menemukan HP ku iki piye? Lah ilang iki lho, ilang kepiye? Ilang kok dol apa gadekke? Ilang dicolong uang. Kamu ngerti nek kowe colong uang? Ya ora lah ilang apa yang dicolong uang. Saiki kowe aja suzon colong uang sing kronologi iki piye kok iso ilang? Aku kan mulai dolan. Ya udah nang kuplo karo kancaku. Aku kesel banget awak. Apa dalam meja. Tinggal patus. Aku patus madang iki, Mbok. Wis mbok aku madang jajan. Dodok dadar.
Jenduk dia termuang. Iya, aku sendok dada. Terus baru aku habis baru aku turu. Lagi turu, aku boleh HP. Ora enak. Aku boleh ora. Colong meja berarti. Apa? Di colong meja. Colong meja. Dan aku colong meja. Iso ilang lho. Di colong wong. Lah kok iso ngerti nek di colong wong kowe. Beron kok. Lah sapa nyolong masa pitik ya, Mo? Yo ora. Wong. Anu lawang uan lari kunci. Iki pendono lali ket biyen. Lali pisan iki lho. Yakin to? Yakin opo lho kowe iki? Yakin. Kantok lali lho. Tiktok mungkin nek pomo nek baute ngono kok coperne aduse lali kok ora lira pasang kok. Kelingan arep njuk kok enek. Piye solusine kuwi? Bukan HP ku. Dilacak Google e. Wes lacak Google. Piye HP ku ilang dilacak Google. Google sekarang canggih, Bro. Ya kepiye carane? HP ku ilang dilacak Google. Email lah, email Google. Tekok liyane aja kuwi yo ora iso. Oke, Google HP ku ilang ketemu, tenang Dijalapin sapa? HP ku, Bro. Ya ndang. Email apa? Emailnya oh apa emailnya? dikun@gmail.com wis kuwi. Sandine. Ya kuwi sandine. Lali ya? Ora lali. Wis tetep lali yo kowe iki lali pendono. Sik tak eling sik. Anu sandine iki tak gawe wak banget. Wong sandi to angel-angel lho kowe ya. Dia kong. Kusuk-kusuk gede, tangan cilik meneh. Iki ora sandi, Bro. Kuwian. Ah, iya ta? Iyalah. Saiki kepiye solusine mau? Kok solusi piro? Ping 3 ya, Mbak Doi. Kowe yo mau tahu. Iki ora Apa polisi? HP ilang laporan polisi pernah disini-isin kowe, hampir go 1000 Kok iso? Polisi ora apa-apa di Harga dan martabat dong, Bro. Masa cuma Dik? salah kuwi. 1000 dienggo rame. Harkat martabat wong awake iki wong kaya ngene biasa. Digolek. Orang kaya udah awake dhewe biasa. Tapi kan macak kaya. Tapi kan orang kaya. Tapi kan macak kaya, Bro, kelihatan kaya. Tapi kok yo kaya. Lah saiki ki duit carry, Bro. Kowe kaya monyet. Sing meneng sombong sih. Ora oleh. Saya ngene, ya digoleki man duit saya. Tapi ojo nek kurang Aja apa? ojo nek kurang oke. Nek iso golek wong akeh bareng-bareng mau golek dhewe golek yo apa? Saiki nek mau ketemu ngapain mau oke? Dene wong loro piye? Ada kumbine HP ning Bang. Terus HP terbaru apa-apa. Heeh. Itu ora video Indonesia. Ketoke tapi opo kuwi ora nang Indonesia? Lah kuwi wong endi? Bol TKW apa? TKW ngono iki yang di daerah ngendi apa luar negeri ngono. HP-ne apa? Nek dibuka ini Iya, terus piye? hilang. Telung dino iso ketemu. Tak ketemune? Tapi kuwi HP larang golek ya. Wis ora liwat kowe. Ora. Kuwi mamane ora enek oke duleh ki kok yang sing jiko. Ki piye? Tapi ngene. Kok kono ben lunga ya. Bisa iki mau ada suwe di stop. Ya ta. Gula ta? Ya. Ora duwe kopi kurang gula ya. Tanpa mo. Yo mau lah. Aku Mau gula. ngredaya apa ya? Oh, ngredaya. Roti. Kok menurut bayunya apa golek HP? Saya sing HP ketemu. Iya, ora kepiye? Iya. Iku nyang gone. Nanti ngomong. Ah, mau aku. Gah. Musik kita hayul ora oleh. Aja digabung-gabung. Menawa sik ngono mau aku. Kowe ra ngaji ora aku sekolah kowe mesti ora karo koyo. Ini ngaji ki sore nek ya ini wis lain lagi. Iya, tapi ngono ki ora oleh. Aja digabung-gabung musik karo HP ora. Zamane zaman biyen, zaman Mbah. Lah saiki yo kuwi HP model. Ketemu ya wis aku sik happy Ora ndek HP. Aku ora tau nyilih HP. Perkara golek-golek ketemu. Golek ora yo. carane liyane ngono lho, aja sing kaya ngono. Ora enak, aku wis pentak-utek wis kuwi. Pokoke gur kuwi nek. Kowe gelem yo ayo dilakoni ora gelem yo kowe. Ya terus nek kowe iki kepiye carane goleki? Wis penting enek kuwi sih. Gula, teh, rokok, roti. Ya ora ndek duit e. Kanggo apa? Ya derok terus dalan kono. Bisa gawe bawa ya, mau ndak keropat. Ya diantar wae rendah suwe. Lah piye jalan satu-satunya? Kita berusaha wae canom. Lha kepiye usahane?
Golek utangan lah. Utang rokok ku lho urung tak bayar. Utang Bu 6.000 lho, utang 2.000. Jika bilang Gua masuk. Gerakan aku udah ini tak gua mulai. bareng. Coba sih. Heeh. Gua ono ya. Wah, Saudute rokok-rokok kebo apa? Rokok yo umum pakai kancane. meja lho. Menurut gua ya malah muring-muring. Terus piye terusan? Golek utangan. Ayo londo. Ya, Utang ora tak sahur terus. Jenengmu senengku. ora dipercaya kowe. Lho. Tapi utang wingenane ora tak mbak bayar. Ya Allah, aku baru burung daud entuk bayar video utang, bayar utang, Cok. Tenan. Iya. Burung utang burung nggak bayar. Terus winge sapa? Barek golek alat winge terus digawa nyang endi? Kok iso? Lah nyatane yo, tapi tangga aku ketemu. Biyen ngawur ngono, Ngono piye? dicoba. Yo ngono nek sapa ngerti nek ya dhewe ora ketemu ya sanggep ae lah sedekah. Wis, ayo jajal. Sedekah gula. Ayo. Aja dijajal tenanan iki. Iya, tenanan. Ayo. Ayo, makan. Makan yang Rondo. Nang jeneng kowe yo. Aku gak salin. Alas ngono ae lho. Isih. Sawetan kutanganmu padha ae. Wah, Gilatan body. Gak ayo nek penting iki gelem tangan.